Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Sugeng Enjing, Sugeng Kita Sedaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan. Saderengipun monggo sarengan kita tansah mujiaken puji syukur wonten sedalem Gusti ingkang Maha Kuwas. Dene enjing punika lumjang sedaya tasih tinaringan mapindhun pinten karahmatan saha kanikmatan nikmat sehat nikmat sempat sedaya saged ngrawuhi acara haritan ing enjing punika ingkang katindakaken wonten ing pinggir Kali Progo lumebet wilayah Padukuhan Sejati Desa Kalurahan Sumberarum Kapanewon Moyudan. Wonten kersanipun Bapak Bustan Ganda, Ketua DPRD Kabupaten Sleman yang kita hormati. Wonten kersanipun Bapak Harso Warsono Anewu Kapanewon Moyudan yang kita hormati. Wonten kersanipun Bapak Sukamto, Lurah Kalurahan Sumberarum sedaya perangkatipun kita hormati. Wonten kersanipun Pak Dukuh Padukuhan Jatin Desa saha sedaya Bapak Ibu diadut dari sedaya yang betul sempat semoga acara baritan yang jambun kan gak kita yuti sarengan dan saat ini pun kita di ngajap nanti kegiatan yang rutin mereka. Mugi-mugi kegiatan baritan mereka dados salah setunggaling upaya sarana kita kagem menjalankan puji syukur kebatan Gusti Pangeran yang sampun maring mapinten-pinten kekhidmatan atau sing dinten mereka lan pangajap ingkang kalih nggih mugi-mugi yang sama ke ganti kegiatan menika supaya masyarakat perwakilan yang sejati perwakilan yang Sumberarum kaparingan tambah rezeki pun tambah sayang ini pun patut pangupun jiwa dan kaparingan sehat bergas waras meskipun mereka akan kagem mengingat rojo koyo dan among tani mugi-mugi tansah penaringan yang sar sedaya pun. Amin ya rabbal alamin. Panjenengan mugi mugi-mugi sedaya masyarakat dipun kebaken saking sedaya rupito tapi menapa kemawon ingkang mboten sae wonten ing wilayah. Kita ugi ngaturakan ampun panuwun dan menika pangajap kula bilih mangke adicara adat menika saged dipun lestaraken kagem antas tujuan saking pemerintah kalurahan kagem apa mencapai desa mandiri budaya. Nah, monggo menika adat budaya ingkang sae dipun lestaraken dan mugi-mugi mereka mahanani guyub ribun nipun warga sedaya dan mahanani Sumberarum pun wonten ing sedate mereka saged langkung majeng. Ingkang terakhir Bapak saking kawula kathah kalpatan matur dan amin nembe sak pindah niki kula sedhi mriki. Lan mau pun mlaku insyaallah nggih dados apa pengalaman lan ngertos iki kadang agenda ya. Monggo mangke saged dipun tingali menapa kang kira. Oh sik. Itu sih. Ah, menapa kang dados kebutuhan masyarakat oke nggih dipun serap aspirasi niku. Pak kinten ngaten mawon lan matur nuwun dhumateng masyarakat dan tujuan menawa jati desa gumregah. Kaose kula Mas. Jati desa gumregah mugi saged kawujud. Pak kinten ngaten mawon dan
Minta malih, nyuwun pangapunten, katakan pasrah kagem kita matur. Kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara mampu tadi ini? Niku nopo niku? Wujud syukur, ya tak? Wujud syukur niku nopo? Wujud syukur niku matur nuwun. Neng carate enten mboten? Carate nopo? Enten niki neng syarate setunggal syukur niku. Kudu ikhlas. Ikhlas mboten niki? Ah, kula punya wangsul menawi ikhlas. Angsal? Ah, neng kula nggih mboten telas mangke bareng-bareng mawon ngriki. Gitu, wujud syukur niku kedah ikhlas. Ah, menika wau sejatun desa sampun bumrega datang di sini. Engkang ini ada bedanya. Bapak ibu sing sepuh niki wau katae beto napa? Beto menika to? Ning sing enom beto napa? HP. Ampun disalahke, Pak. Jenengan mboten bajeng kondang. Nek mboten enten HP niki. Ah nika do nyuting nika. Mangke niki terus jenengan kondang mboten namung ten Sumber Harum. Sa Sleman bahkan luar Sleman mangke nek sing delok lho, ngendi wae pinggir Progo HP. Sesondono wae. Ah, nek pilih mekaten ingkang saged kula aturaken niki matur nuwun pemuda ugi guyub mriki beto ape jenengan dikondangke sesuk tradisi syukuran menika saya gayeng lan mugi-mugi awet donga ingkang ikhlas saking panjenengan mangkeh sejati desa menika angsal program prioritas saking pemerintah kagem langkung sejahtera. Ugi intinipun mangkih petani peternak menika langkung mulya. Menika mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.